Kang lupai janji nang apa siratega spesial buat Agung yang punya pemuda buntalan. Ya Allah, ari wong lanang kok kaya konon ya Bu ya. Sangat kita mah demene orang wong lanang mani wis. Demene wadon bae ta. Kenang ada wong lanang iku doyan ingkar ning janji ya Bu ya. Janjine balik sing luar negeri apa ngawin kula. Malah dongane balik ning Indonesia ngawini wong sejen coba Bu. Sama sing dilarati ora Bu ya. Larati. Sing luar negeri lupai janji sehidup semati nang apa aku nyakiti tebu di met manis sebar dibuang ampasi di emet gulane kecewa oh sungguh kecewa Agung pemuda buntalan sing paling eman dewe goyang mulai sih Bu. Oli ya Bu ya, setitik baik setitik. Setitik baik. Ora sok ngabari angger disengiti bati. Semene sayangi kurang apa siratega gawe lara wong Karangasem bos kalong wong Karangasem bos kalong bos kalong bos kalong wong Karangasem bos kalong wong Karangasem dewek yang ini geduhung ning guri wong Kenari gawe lara hey! Ibarat tepuk bos plastik ayadi dimet manis sebar wong Karangasem dibuang ampasi diemet gulane bos kalo wong Karangasem sayang Agung pemuda buntalan sing duwe lagu sing paling eman dewek nok Ila nok Fitria Mama Yobi I love you masih diutang nih nok Fitria anarki anarki ora sok ngabari angger disengiti tega
rampung lagi gula ngenteni wong karang asem balik sing luar lupai janji sehidup semati nang apa paling ganteng ya ganteng sama ini mah jare mboke tapi ora sok ngabari ayati angger disengiti bati gawe